Assalamualaikum, Sarah Nantika. Untuk G-Matters, jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel YouTube G-Mat Radio Istana FM. Dan pokoknya share di sosmed kalian semuanya ya. Salam G-Matters, salam satu misteri. Dari Jalan Mongensi di 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Anda masih bersama saya, Ki Banu Asmoro. Inilah cerita-cerita misteri Radio Istana FM Bojonegoro. Bagi Anda jimatres-jimatres semua yang ingin punya kaos jimat aktivasi eksklusif tahun 2021, ya, kaos jimat eksklusif atau baju kebesaran jimat atau gelang jimat Raja Sulaiman dan Buluh Perindu, dapatkan di studio Radio Istana FM, Jalan Mungin City nomor 126, Bojonegoro, Jawa Timur. Atau bisa lewat Shopee, pesan antar hubungi 0852-338-31-337. Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Irul Dongen Jimaters dari Pakel, Kecamatan Montong, Tuban. Cerita iki kira-kira tak lakoni tahun 2013 ulane lali sing tak iling-iling mung dino malam jembah legi. Aku Irul teko desa Pakel Montong Tuban. Aku biasa dipanggil Dongken. Pengalaman seramku iki pas aku isih kerja neng Gresik desane Wadeng Kecamatan Sedayu. Ceritane waktu iku aku bakulan pecel lele ya kaya biasane mulai jam 5 sore nganti jam 1 tengah wengi. Nek aku bakulan ya laris ya tetep kaya biasane. Singkat ceritane, ketoke wis sepi pelanggan alat-alat bakulanku tak ringkesi. Wis mari ngringkesi aku mlaku arep pulih karo nyurung gerobak sing isine persediaan bakulanku kira-kira jarake ya cuma 100 meter kurang luwih. Pas olehku perjalanan melaku entuk setengah perjalanan ngliwati omah suwung. Idep-idep aku merinding ditambah ban gerobakku ya macet ora iso dilakokno. Kaya ana sing ngawasi teko mburiku. Ora suwe lampu ning omah suwung iku mbledhos gawe tambah merinding awakku.
dilalah ono barat gede nganti grobaku guling korat-karit. Rasane nganti jantungku kaya pedot-pedoto. Rasui aku langsung melayu sak banter-banter nganti tekan omah. Aku nenang no pikir. Ono setengah jam aku langsung metu umbah-umbah neng ngarep omah karo ngempet wedi. Mari umbah-umbah pas aku mepeni kumbahanku. Aku dikaget no karo wujutan gede dhuwur. Koyo-koyo ulune dawa-dawa koyo dene sapuduk. Aku langsung brok melayu mlebu omah. Langsung mapan turu ning kamar. Ora suwe nggonku turu ngawasi dhuwur. Lah kok ana bayangan wewujutan mlangkring ing sak dhuwure penuwun. Kura karu-karuan. Wujutan kuila kok dilalah nyeblok ya aku nganti aku raiso bah. HP ngomong ya raiso ditambah koyo-koyo nekek guluku. Nganti aku mangap-mangap. Melungo sak jeruni ngati aku mung pasrah karu sing gawe urip. Aku eling amalan sing tak olehi teko guruku pencak silat. Tak waca ning jero ati. Dilalah suwe-suwe kewujutan iku kok ilang. Ra ngerti ngendi papan ilange kuwi mau. Aku langsung tangi ape njaluk tulung ndaraku sing tak eloki. Aku mlayu karo brok-brok. Pas teko ngarepe kamare aku dodok-dodok. Pas ndaraku ape mbuka lawang aku langsung semaput nganti ora eling apa-apa. Aku eling-eling wis sadar dirubung sak keluarga tapi aku jek linglung. Sak mari niku aku langsung mapan turu. Aku tangi sok eling grobaku sing kerine ngarepe omah suwung mau bengi. Langsung tak jupuk barang-barangku. Tapi aneh. Barang-barangku sing mau bengi morat-marit lah kok ora ono sing pecah babar pisan. Iki cerita nyoto saka aku, Irul Pakel Montong Tuban bersama tim Cima. Dari Jalan Mongin City 126 Bojonegoro. Inilah 95 FM Istana Radio. Kembali tim Cimat punya cerita dengan judul Memeti Sujali. Thank you.
Kedadian sing tak alami pas dino Selasa tanggal 13 November 2001 isih nabet ing ati. Jalaran nembe wae tak ngerteni yen iku lelakon medeni. Mula bukane mangkene, wektu kuwi aku lagi teko saka kutha Pekalongan. Wancine wis tengah wengi udakara jam 12. Aku nembe wae mudhun saka bis jurusan Solo Jakarta. Lan niatku arep numpak becak, tapi kok dilalah ora ana siji wae becak sing kemliwer. Wah, payah iki. Grenengku wektu kuwi. Sak beneri iki salahku dhewe. Lah piye? Wong dolan kok nganti lali wayah. Wong ning gone kanca mau dikon nginep nanging aku meksa mulih soale esuk kudu nyambut gawe. Aku wis nekat arep mlaku nanging dadakno gojak-gojek meneh. Aku iki jane wong jirian nanging seneng kelayapan bengi. Anggonku mangu-mangu soale aku mikir mengko kudu ngliwati bulak udakara 300 meteran nembe tekan komplek perumahan cedhak omahku. Ya kuwi ing tengahing ora-ora. Apa meneh ing tengah-tengah bulake ana kuburan sing wis kondang wingit. Suasana bengi kuwi uga merga mendonge angendanu ngembuleng ireng. Sawuse mikir rada suwe akhire aku mutusake menawa aku kudu tetep jumangkah. Karo ndremimil ndonga, aku nekat mlaku rada setengah melayu. Naliko oleh lagi jangkah 10 meter, ono bis mendek ngedunake penumpang persis ing ngarepku. Wong lanang wadon udakara sak umuranku. Aku mandek ngenteni dheweke. Lumayan kena kanggo kanca ngilangake wedi ngliwati kuburan mengko pikirku. Dheweke mlaku karo ngrokok. Aku ora bisa nyawang raine jalaran petenge dumuk irung. Saka geni rokok sing diakep, sing katon mung perangan irung mengisor tekan janggut. Remeng-remeng awake sing gedhe dhuwur kuwi. Saiki wis njejeri jangkahku. Koyone dheweke ngerti yen tak enteni.
ketoke dheweke sayah banget. Sak bebetan raine katon pucet, sedelok-delok angklung. Karo mlaku aku coba takon jenenge. Busa basi ngilang sepi. Nanging dheweke tetep meneng wae kaya ora melu. Aku sing ana jejere. Sidane aku sing crito dhewean ngalor ngidul ora ana jluntrungi. Ora krasa aku wis tekan kompleks cedhak omah sing ateges kuburan wis kliwat adoh. Syukur ora ana apa-apa. Kan protelon mlaku kompleks aku pamitan karo wong mau terus meneh kartu namaku nggo pantes-pantes mbok menawa kapan-kapan bisa ketemu meneh lan bisa dijak memitran. Dheweke ngerti yen arep pisan terus meneh kertune uga. Aku enak wae belok nganan terus mlebu kompleks lali yen durung ngerti jenenge wong mau. Ning aku rak wis nyekel kertu namane. Dokoro rong minggu candake. Sawise kedadian kuwi pasé tanggal 27 November 2001, aku arep nilpun kancaku sing ana Pekalongan. Lah kok lah nomere aku dudah-dudah dompet. Goleki kertu namane dhewe durung nganti ketemu. Aku nemu kertas lungset ing jero dompet. Jebul kertas mau tiket travel jurusan Tegal Solo, duweke Sujali. Alamate ana kampung cedhak omahku. Aku bingung rumangsaku ora duwe kanca apa dene sedulur sing arane Sujali apa meneh omahe cedhak omahku. Tak telusur suwe banget. Kapan wae aku mbuka lan ngisi kartu nama, aku njur kelingan kedadian wengi tanggal 13 kepungkur. Pikirku, wong kae ora mene kartu nama, nanging kleru karcis bekas travel. Sakwise aku telpon koncoku, tinimbang nganggur aku niatan golek alamat si Sujali kuwi mesisan silaturahim. Udakara sakwise golek watara setengah jaman, aku bisa nemokake omahe. Kebeneran ing tiras lagi ana wong. Aku terus uluk salam. Lan sawise dikon mlebu aku terus takon apa bisa ketemu karo Sujali. Krungu pitakonku wong mau sing tibake bapake Sujali langsung genti takon aku iki sapa. Aku njlentrehke sapa aku lan apa karepku teko mrono. Krungu sediaku bapake Sujali banjur nerangake mesisan cerita menawa Sujali anake kuwi wis tilar donya udakara 3 taunan. Sebabe bis sing ditumpaki ngalami kecelakaan. Sajane Sujali wis pesen tiket travel, nanging dheweke telat sehingga ditinggal dening travel. Sujali terus numpak bis sing banjur guling mau. Tanggal 13 wingi miturut bapake pas nyewune. Genti aku sing delek-delek krungu kabeh mau. Ateges bengi kuwi aku mlaku karo jenate Sujali sing dikubur ana kuburan angker. Anda bersama tim Jimat.
Anda masih bersama saya, Ki Banu Asmoro. Inilah cerita-cerita misteri Radio Istana FM Bojonegoro. Bagi Anda jimatres-jimatres semua yang ingin punya kaos jimat aktivasi eksklusif tahun 2021. Iya, kaos jimat eksklusif atau baju kebesaran jimat atau gelang jimat Raja Sulaiman dan Buluh Perindu. Dapatkan di studio Radio Istana FM, Jalan Mungin City nomor 126, Bojonegoro, Jawa Timur. Atau bisa lewat Shopee, pesan antar hubungi 0852-338-31-337. Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Yamhari. Gerumbul Lor Deso. Kui aku ketiban sampur njogo banyu ana ing irigasi Lor Deso. Kaya adat sabene yen mangsa ketiga lan jatah njumuk nandur pari. Kudu ubet lan temenanan yen parine kepingin bisa diunduh kanthi kasil kang apik. Ing desaku yen wanci ngene iki digilir sapa sing tunggu banyu ngoncori sawah. Ora mung sawai dewi, nanging uga sawai tonggo tanggane. Kabeh dadi kewajibane sing jaga bengi kuwi. Janjane aku bengi kuwi jaga karo Kang Noto. Nanging Kang Noto sajake ora bisa melu jaga mergo anake sing cilik lara panas wis rong dino. Mula bengi kuwi aku kudu bisa ngoncori sawah ombone kira-kira ana 10 hektar. Jam 09.00 bengi aku wis nyiapake ubur ampen sing arep tak gawa. Ana sentolop utawa senter, pentungan, arit lan sangu kopi kental uga kletikan sing digawe bojoku sore mau ya iku kripik telo bedol mburi omah. Ya mung gawe cagak lek ben orang langut. Ora lali radio transistor tak kalungake ana goloku. Pamit bojoku sing lagi ngeloni anake ya mung disauri sak kepenake dhewe.
Bismillah, aku metu saka omah pas jam 10 bengi. Assalamualaikum. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nolah noleh aku kenceng mlaku tumuli bendungan Debok lor desa. Amerga yen ora dibendung banyu ora bisa munggah ana sawah. Senajan lagi jam 10 rasane desa wis sepi mampring. Wis ora ana pawongan sing ketok ana lurung. Apa peneh pawongan ing desaku bubar nonton layar tancep. Ana ing panggonane Pak Lurah suwengi kepungkur. Sing lagi kagungan kersa mantu putra putrine sing nomer 3. Sajake padha karipan. Maklum, wong desa ora ana hiburan neko-neko. Hiburane ya mung yen ana sing nanggap wayang, ketoprak, layar tancep utawa dangdutan. Aku mlaku alon-alon keiringan sumiliring angin bengi. Mbuh ana rasa sing rodok kekes. Beda kaya adat sabeni. Apa mergo ing wetan wis katon bulane dadari. Apa mung rumangsaku wae. Aku mbacutake laku tumuju bendungan irigasi lor desa. Nanging mbuh ana apa? Gitokku mengkorok bareng liwati grumbul sisih kiwaku. Ora tak gagas, pikirku mung manter sawiji bisa ngoncori sawah lan panen parine apik. Tekan bendungan kabeh kahanan tak titi siji mboko siji. Ora ana sing geseh, kabeh isih apik. Bendungane ora ana sing bocor. Mula aku banjur leren ana gubuk sing kasediake kanggo sing jaga banyu. Buntelan saka omah tak buka. Kopi kental tak seruput. Rasane lega. Telo klethikan kanggo obah-obah cangkem. Yo biasane yen karo Kang Noto bisa ana sing dijak guneman. Mergo iki dhewekan aku nyetel radio, ngrungokake lagu favoritku saka radio Istana Jonegoro, Campur Sari karo Ki Banu Asmara, Mbah Bagong. Saya wengi sansaya adem. Ademe ora kaya biasane. Rodok kekes, rodok ana swasana magis. Mbuh, ora kaya biasane. Soko gubukan golek kayu kanggo genen ngiras ngelilingi sawah wis koncoran apa durung. Pas tekan grumbul sisih kiwo aku ndeleng akeh kayu tak jupuk ora susah adoh-adoh batinku.
bareng jupuk kayu sing keri dhewe. Kaya ana pitik babon ngengkremi anake. Amarga keprungu kriyik-kriyik kaya anak pitik. Tak matke saka ngendi asale swara mau. Bener, ana sisih tengen saka oleh kunjupuk kayu. Ana kaya babon ngengkremi anake. Cetha yen lagi angkem kuwi mesti babon. Ora seronto aku banjur mlumpat nubruk kewan mau nganggo sarung sing tak gawa. Makbruk babon karo anake wis nang jero sarungku. Pating kriyek. Tak taleni pucuke banjur tak panggul, tak gawa menyang gubuk. Atiku bungah. Wah, bejo kemayangan oleh babon sak anake. Bisa kanggo ganti babon sing tak dol dina legi wingi. Nanging sakwise tak gawa kira-kira 7 jangkah, dumadan aku krungu wong kang sambat ngarwara njaluk diluwari. Embuh swara mau saka ngendi asale. Aduh Pak, aku luwarana saka gembolanmu. Aduh. Mengkono sambate swara mau bola-bali. Nanging aku durung ngerteni saka ngendi swara mau. Keanehan liyane. Gembolan sarung isi babon saanae sansoyo suwi sansoyo abot. Lan swara sambat ngarwawa mau sansoyo cetha. Tak matake. Jebul keprungu saka jero sarung. Aduh Pak, aku luwarana saka gembolanmu. Aduh. Gitokku sangsaya merinding. Sikilku abot kanggo mlaku. Atiku ra karu-karuan. Cangkemku ra bisa omong apa. Senajan rumangsaku bengak-bengok njaluk tulung, nanging ora bisa kabeh. Sarung tak bruke, sarung ambyar taline. Saka jero sarung metu glundung kaya cumplung. Awakku dadi panas adem kaya demam saknalika. Ora mung kaya cumplung nanging balung tangan, balung sikil pating penyungul. Uga ana balung iga nganti kepuyuh-puyuh teles kabeh redhek ra karo-karuan. Jantungku rasane mendhek-mendheko. Oel tanganku, sikilku otek. Ditambah meneh cumplung mau dadak bisa gumuyu. Pringas-pringis ngegirisi. Makles aku ra kelingan apa-apa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng tangi keprungu suara dan subuh saka masjid desaku. Maknyat aku kelingan ana kedadian kang gegirisi. Sarung tak saut tak kebutake banjur aku mlayu bali neng omah. Lawang durung bukaan, bojoku durung tangi, apa meneh anak-anakku. Krungu aku bali ngos-ngosan bojoku mak jenggira tangi saka bayang banjur takok marang aku. Cetha tak ceritani bojo karo anakku malah padha ngguyu cekakaan sajak ora percaya. Aku isih gemeteran, malah katokku sansaya cetha ambune pesing. Banjur aku metu menyang sumur adus. Bojoku tak kon gaweke kopi ben atiku lerem.
iki lo cerita nyoto. Grumbul lor desa sing akeh memedi bersama tim Jima. Dari Jalan Mongin City 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio. Anda masih bersama saya Ki Banu Asmoro. Inilah cerita-cerita misteri Radio Istana FM Bojonegoro. Bagi Anda jimatres-jimatres semua yang ingin punya kaos jimat aktivasi eksklusif tahun 2021, ya, kaos jimat eksklusif atau baju kebesaran jimat atau gelang jimat Raja Sulaiman dan Bulu Perindu, dapatkan di studio Radio Istana FM, Jalan Mungin City nomor 126, Bojonegoro, Jawa Timur. Atau bisa lewat Shopee, pesan antar hubungi 0852-338-31-337. Dari Jalan Mongin City 126 Bojonegoro, inilah 95 FM Istana Radio.